oh laran. Telu. Durung. Telu dengkulmu mlocot. Mengkari ngitunge kok. Ya. Manuk dadi tuwae kok ampuhe kegilo-gilo. Wih. Ngematke apa, Dik? Ngematke munyuk. Munyuke kesel. Mungsuhe aku. Gah. Ayo to. Anane aku kok emoh gah ora rondone cah bambung. Mau nek gelut ngawur, ora ngawur saiki kanggo tatanan. Oh, tatanan piye? Adu atosing sirah. Lho. Maksude sampean tak nek kamardikan ngantemu aku ping pira? Nek nganti aku semaput gedene mati, aku matur nuwun. Engko mrimpeni ora. Ya wis. Piye ngantemo? Ning nek pancen sampeyan ki satriya tenan, engko bareng ngantem aku ping pira, tak bales ngantem padha karo lemu ngantem aku. Kuwi jenenge atos-atosan ndas. Waduh. Wani ora? Wani. Ah, wani kendel-kendel wae. Yo, nyo. Wis, pecah siramu tibano. Biar. Ping pira? Lho. Iki mumet ora? Ora. Ceng-cengan, celeng-celengan kok. Teng-tengan, teng iki nggone ora ndas. Ndas wae. Biar we. Ora apa-apa, yo gentenan. Waduh. Ora seru-seru lho, esuk karepku. Wah, nyo. Hati-hati. Wingi tak nggo ngantem ndas sapi iso pecah dadi loro kok. Wah, cangkeme. Ngono deg-dege ngono ora. Omeng ngomong ora kena omong. Ayo guys, bres. Gak nganggo omong-omong barang aku. Siap, ya. Hop. Wah. Piye Pak Dik, ora apa-apa, genahe sing ngadeg ngene kok. Wah, ampuh tenan, ampuh wae. Aku pindho ya, sampean lagi pisan. Oh iya. Ayo nyo, mudan iki aku. Isih buyer. Yo, siap, mudar kowe. Ngene iki jenenge perang mat-matan tur atos-atosan tenan. Oh iya. Nyo, yo. Endi? Iki lho iki. Kok dadi loro ndase? Siji. Oh, mataku sing wis buyer. Oh. Yo. Pindho apa pisan? Pindho. Aku nek ora pindho rugi no. Kudu mendo aku. Yo. Yo. Ora seru-seru iki gejluk lemah. Yo. Siap. Tenan. Yuk. Wah. Ngopo sikile kaya ilang tenagane. Ayo. Ini gentenan yo. Siap. Ora gawake watu lho. Ora iso mikir liyane aku padha. Aja kuwatir. Yo. Dalang ora kurang lakon pokoke. Yo, gak wis kusike rasa kesusu ora. Yo, ayo. Brus.